Lor, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jadi ceritanya ini kan benar tandone nggone Yulia bos, nggone Nopi bos. Nggone Nopi bos. Saya di atas atap. Gitu pur, gak sedoi, gak kena. Oh, enggak ada apa-apa, enggak ada kendala. Ini jadi muni ngik ngono pur. Ini kerannya bocor paling. Jadi Yulia mesti takoi ngik cetak ngono. Iya, kerannya bocor. Keranjing di. Kan kamu ding. Ya jalo aku golek delok. Ngono lho wong iki ngak-ngik ngono. Berarti gak apa-apa iki. Kuwi anune apa tutup apa? Ireng. Itu tanda. Tanda. Kok gak iki kira sing bocor ya. Tutup iki apa? Ngak-ngik. Intinya ki ngik. Ternyata gak apa-apa, Bos. Iki delok karo tukange lho, Bos. Ternyata gak apa-apa. Penyolot ini pur. Ora apa-apa. Dileng. Kuwi lah sok kaya ngono sok rusak ngono lho. Piye lho. Garapane kucing. Garapane Budi. Garapane Budi lho kok ngene ajur niku. Wis jane biyene kurang miringe ya. Ya ora tipis kok kuwi. Lah iki tipis kali banyune kuwi gak iso nganu to, Pur. Gak iso glinding mara ngalor kuwi. Jadi tipis ki terangin bel. Makane kuwi wis pirang dina lho Pur kuwi garap kuwi. Karang. Iki kayak kolam akhirnya kolame makan ora kricik. Seng apa nganu kae. Iya toh? Bikin Aluminium. di plastik. Kayak ngene kan kena panas terus Pur. Cepet nganu to apa? Cepet panas, banyune kuwi gak iso milih. Glinding ngalor. Akhirnya ngendok ning tengah kelodon. Ini lho bos, niki ning lantai 2 bos, lantai 1 bos iki bos, niki bos. Bila kali kaya jelas. Kali ini ngelitik loh. Aduh banjir wis. Anu bos, wis teko ngrimah kene bos. Wis gak apa-apa ya jarene mending ngak-ngik ngono e. Kerannya kerang. Keran ndi? Ya keran kamar mandi kok. Air mandi ki. Kamar jero apa sing ngisor kabeh? Kamar mandi. Nah, kamar mandi sing ndi? Kok dicek, Pur. Enak sing lali gak rapet tutup ae. Nggih delok ya. Ora apa-apa. Kamar mandi ini lho delok, jajal. Kamar mandi sing ngisor kono kok. Kok karo aku kok moh. Dicek ben gak bolak-balik ngono lho. Tuh. So. Ini lho bos, omahe bos. Ini lho. Kita ndono apa ya iki? Tawan. Ini rame. Tawan dene akeh. Nah, Apa? disimak sehat. Ini sampai entek lah. Dirambani Makse. Ulur ki kadane mudhun ya lur ya.
Dilanjut lagi. Gue jeding ini gini loh. Loh bos, jeding bos. Sendi ya. Jeding. Keran di beri. Cek leceng, leceng. Cok. Saya tak tahu patah. Saya tak kok ono ini kosok. Dun ini loh. Ngalu gak apa-apa ta? Gak apa-apa jenenge delok. Dikakno ngek iki gak apa-apa jenenge. Hah? Kok gak apa-apa? Ora apa-apa. Kuwi maksudnya piye to? Lah ya kok gak apa-apa pripun? Anu paling kane bocor nek lali sih gak tutup. Mboten nih. Betul. Nah, lho. Otomatisnya soalnya paten. Paten. Sing ireng ten lebon lho. Niku mboten saged. Nomor saya napa bisa anu niku? Anu ne napa? Piye, Pur? Tekanane. Ora iki delok iki dikakno jenenge gak apa-apa. Napa? Apa kerane sing bocor sing ndi ngono lho. Kurang rapet ta. Coba digolek isih. Mama menurut kucing enak. Itu. Heh? Sidi, Pur. Ora apa kok. Itu ora apa-apa. Ini pertama kali piye ta tahu kok? Yo cetek-cetek ngoten. Nggih. Anu menye cetak-cetak. Lek mriki mboten nonton pun kula anu padosi mboten nonton. Lah cetak-cetak kuwi sing dhuwur apa sing Tapi gak aku ya lek ning kamare Mbak Yul. ah wi. Tapi wingi wis diomongi aku takon Mbak Yul to, anak sing bocor iki gak ono. Lah kuwi lho. Berarti lek gak ono bocor berarti masalahnya kita ning otomatis. Lah kuwi lho, Pur. Otomatis ya anu. Paten lho. Gak bisa diganti. Komplitane anu. Komputernya salah. Kompletane ta. Diakal mboten saged. Anu. Mboten napa. Mboten apa? Mboten jebol anu ya. Aman ya mboten masa nyala-nyala mboten jebol isi lho. Mboten. Wis ditukono lah. Mungkin nek mekan terus lah niku lho. Mboten mekan apa mekan terus nek Makan piye? mekan terusan ini kok gak tahu. Oh, mati gak tekan mekan. Iki pasti Kucing malah apa kucing. mati nyala. Mati nyala. Ya kuwi lho. Ya bengi muni ngicek ngono Pur. Wong iki. Mate ya kuwi to. Lali gak dapat. Nutup. Bundune sale. Jadi kan Nggih. Oh, ndine lho Pur. Jajal piye Pur? Solusine apa Pur? otomatisnya Tomate ganti. kan dulu saya anu Shopee modelnya warna Delok. Kata setan. Malah guyu lho kok. Wah buka nek. Iki tetak kok man delok piye tetake? Wah mbok delok ning ndi lho. Kan buka nek gak delok ae. Nah, kuwi takone wong pinter ta. Wong pinter. Nawi masa apa jenenge kon masang sanyo kuwi mbiyen ngene Yuni. Sing mati nyala ngene. Iya. Heeh. Kuwi kan kono padha sipil. Padha. Wis padha sipil. Kasusnya padha ngene iki. Iya pokoke kuwi ning tak bukan ngene cek menak anggone Yuni ning dhuwur plafon. Dhuwur plafon. Nah, Lah kok iso ning dhuwur plafon? tandane tekek dhuwur ning jero omah. Oh ning jero omah. Iya. Mesti munggah plafon mesti. Nah kuwi iki menine pisanane piye to ta kuwi? So ngakitek Ya ngaknik ngono to. Lah aku wedi ku lek soalnya biyen ning omah kuwi ngono tau ning omahku.
Omahmu dhewe. Ya muni-muni ngono kuwi karena sering diabaikan. Ini jebol, iku jebol ngono lek jebol kan sakno gak bisa atus Iya, wong. iya ta. Malah kecut kabeh. Musing ngak-ngik kan sing di omah kan berbekan nang dhuwur to. Ngak-ngik ngono kok. Iki tak WA wonge malah ra dibalesi. Piye, Dek? Oh, di delok bos ning HP bos. Delok saya Tapi cek normal. Normal ya. si normal bos. Ini mesin. Muni-muni lek Dicek sik murni. alirane masih oke. Dicabut. Goleki sik bor. Delok kan delok kandang sangkrek iki. Kok cimili ya begini ya? Oh, anak iwak, Mas. Kok bos iwak iku ora warni bos. Wis ngono bos vlog pagi hari ini. Jangan lupa tonton YouTube video ini. Like. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.